Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back ya, kembali lagi ke channel Petani Muda Bolo. Ini kita lagi perawatan pengecoran ya ini. Pengecoran tanaman cabai. Ben lomboke ra alum Bolo. Sakle wis rada sauntara ya. 2 dina, 3 dinanan gak dicor Bolo. Baru dicor ngene iki tandurane mundak gede, mundak produktif Bro. Oleh nandur lomba itu jan akeh resikone Bro. Terutama khusus perawatannya ya jan rada angel jenan. Di samping iku obat-obatane ya larang. Tapi sing penting teko lakoni Bolo, kadung nandur piye neh. Senenge ya nandur lombok daripada nandur liyane. Jane ya nandur liyane ya penak Bolo, tapi sing regane menarik iku lombok ya Bolo. Lombok iku kaya lotre Bolo. Nek pas apik regane iso tekan 100.000. Tapi nek pas elek ya wis ngono kae lah. Sing penting ikhtiar usaha. Ya to Bolo. Nek dhewe menungso saya menggur usaha ro ikhtiar. Berproses. Iki lemah ketok do garing-garing Bolo. Nek gak dicor mesake tandurane. Ke menungsoe butuh ngombe masa tanduran ora butuh ngombe. Kan ngono iki Bolo. Iki ngirit tengane 3 dina pisan lho ana sing alum neh. Iki ket nandur pertama jen rada akeh Bolo sing do alum. Ini mungkin karena kaget paling. Kaget karo kahanan ning lapangan jebul luwih panas daripada pas di semeyan ngono iki Bolo. Cara bayi iku urung wayahe mangan sego kon mangan sego lak ora iso ngelak kan ngono kuwi. Lombok isih cilik ngene iki padha karo ngrawat bayi Bolo. Iki mesine tak polke jan suarane rada seru Bolo. Ben gelis sih banyune. Nek gak dipolke kesuwen Bolo le mili. Le mili kutuk-kutuk kae lah jan nyuweni nek ngene kan cepet gelis. Suarane seru to. Ya ngono kuwi Bolo. Suarane seru jan marai gayeng. Sing penting ora rusak. Muga-muga soalnya jane maneman Bolo, maneman mesine sing ngecor iki nggo mesin sing nyemprot kae Bolo. Soale urung tuku sing khusus pengecoran tok kan ono, tapi urung tuku Bolo. Dongake to ben iso tuku. Jam 5 sore Bolo. Kahanane penak tapi ora panas. Oke, mungkin cukup sampai di sini dulu. Moga-moga video ini manfaat Bolo.
Jangan lupa yang baru bergabung like, comment, subscribe dan gak ketinggalan video-video petani muda ya. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.